menang merbo duitnya ya dipek kono. Terus sing maca aku. Lah aku menang merbo iki sing maca jenengan. Terus aku gur kon maca tok. Lah iya. Biasa. Bintang tamu ki penderek dalang lho. Kayak derajatmu ki apa ora apa-apane. Nek kowe gelem ya diwaca kono. Aku lur. Kula Mbak Lisa ki Mbak Yuku. Aku manut kedwinge aku manut ro dalange penak kok. Nek manut ki penak. Ora nek biyen zaman almarhum Pak Seno iki nek nyanyi dikekke. Nek iki kok ora? Lah iso dipadake zamane wis beda kok. Kowe tegel karo cah cilik. Ah, cah cilik iki butuhe sekolah isih ono. Butuhe buku, butuh macam-macam lho. Kuwi cah cilik iso gawe cah cilik. Iso. Seneng nek weruh aku joget ya kowe. Wingi ketake ya nek kok ke aku toh. Kamu sebenarnya ada rasa sama gue. Enggak. Ya. Ada rasa geting, kemetak. Kemetak gundulmu kuwi. Kudune kowe kuwi sing tak ketak kok meneh ngetak aku. Emangnya kowe ngerti gundulku? Batukku kaya ngapa sel mbok ketak ngerti? Ayo pirang-pirang kok ya. Maksud lo pirang-pirang? Batuke oke. Batuk ini sisi lho. Iya. Kok pirang-pirang? Kan ono batuk 1, batuk 2, batuk 3. Endi batuk batuk 1 yang mana? Wis kono kuwi. Batuk 2 yang mana? Sembuh pokoknya kemetak ngono wae. Oh, cah cilik ngerti batuk ngendi-ngendi. Bokmu iya ame dhewe bengi iki kula nuwun ana ngersaning ya ki para warga ana ing padukuhan perebutan kelurahan Katongan kapane won nglipar Gunung Kidul iya heeh tangga desa iki iya iki dule awake dhewe pernah iya nggone awake dhewe rak ping lor kuwi iya Rene iki ora adoh kok makmu ya ming sekilo 800 meter ulah ya ngono. Heeh, bener. Ya iki mau pambukane
limbu anopo sluku-sluku batok pelok bo sing sluku-sluku batok batok eo sluku-sluk ngurang siro mau menyang Solo leo-leo sluku-sluk mak sendit lolo-lolo ba uang mati ora oba yang oba mateni bocah urip golek duwe sluku-sluku patok patok sluku-sluk sira mau menyang Solo lele sluku-sluk bapak karo simbok wingi sore sluk-sluk ngawur senengane ora iya ora ya minggu kucikan iya bengi iki ana ngadicara ya kuwi reoni dan halal bihalal keluarga besar padukuhan perbutan ya. Oh, bersama ini kami mengundang bapak ibu saudara atau saudari untuk menghadiri acara tersebut dan akan dilaksanakan pada Selasa 25 April 2023 yo bengiki yo hiburane mengawan mawono campur sari yo terus mengine pagelaran wayang kulit yo pak edw iki pak mung bola yo ana bintang tamune kok lagi siji. Iya. Sing tak goleki urung ana. Oh lah kae ning hoo. Kuwi bata ora ngopang apa ya kaya sing damai ngono. Ha iya. Hoo matur sembah nuwun. Iya, atur panuwun karo panjenengane Pak Ketua, panjenengane Bapak Sutarno Wirawan. Iya. Matur panuwun ugi karo panjenengane Bapak Sekretaris Panitia, Bapak Sukiyo, Bapak Haji Sidoyono, Bapak Haji Suharto. Matur sembah nuwun Dr. Andes Bowo Sukendro kalian Bapak Sukarjo. Ya matur sembah nuwun. Wis pokoke ora iso matur akeh. Bengi iki awake dhewe ya isane ya mung ngaturke panuwun lan jurung pamuji. Muga-muga warga ing pedukuhan perebutan kene tambah sansaya ngrembaka kuncara kompak anjayeng bawana ya Pakmu. Amin. Wis pokoke doa terbaik ana ing lebaran iki. Ya awake dhewe gandeng iki sis suasana lebaran Pakmu. Ya. Ngaturaken minal faizin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Sedaya kaluputan kula dumateng para warga ing padukan perebutan ingkang kula sengaja, ingkang mboten kula sengaja, ingkang alit, ingkang ageng, ingkang nembe mawon, ingkang sampun kapungkur kula nyuwun agung ing sis samudra pangaksami. Ya Pakmu. Matur sembah nuwun nggih, atur kula nuwun. Karo panjenengane Pak De kula ki Cermo Hadi Sutresno ya keng pidhal wonten ing padukan Karangpoh mriku ya matur sembah nuwun kula nderek gladi wanuh dalu punika Pak De Sutresno rawuh panjenengane ya mesti rawuh ki bengi ki lek gadut ya nunggoki alhamdulillah ya mau bengi bareng asto sajae ya bareng asto ana ing watu gendeng ngono ya elok no pengendangnya iya kita tro prasetya ugi rawuh iya menikah ngenceng yang datus ketua pepadi pusat iya alhamdulillah iya wah wayang orang-orang sing elek blas iya sing elek ming sing mayang iya iya matur sembah nuwun iya bengiki ana bintang tamu iya ana Mbak Elisa karo ana panjenengane Mbak Tatin la iki aku pengen ngabarke kok wis suwe ora ketemu Mbak Tatin ya. Oh aku ya kangen. Lah iya iya. Disepoti nganggo sing alus-alus apa wis karepe kanca-kanca wiyaga. Gandeng suasanane apa lebaran iki wis apa kanca-kanca wiyaga iki sing iso ndelok situasi ndelok suasana. Iya. Aku ora arep buka celuk men diwiwiti wong buri. Iya, nek ora diwiwiti ya ora gek ngaduk bintang tamune. Iya. Ora apa-apa. Aja sok gampang. Aja lames ya ning nek Mbak Tatin ki aku percaya piyayine ora lames. Iya. Ya mung rada iya rada apa. Wis ora usah neka-neka wis disepoti sing seru-seruan bae. Iya. Iya. Enggak Mas Kimpul arep seperti apa kanca-kanca pentebung iya enggak rene no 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 tak latin sih
lujeng dalu Mbak Tatin. Sugeng dalu Mas Dan. Lujeng dalu sakderenge minal faidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin, wis pokoke kula akeh lupute kali jenengan kadang sok getak-getak soalnya gawe perkara gawe lah wis pokoke sadar ta kowe? Sadar kula iki. Tak kira ora sadar. Ya sadar kok ya. Ya padha-padha. Nggih. Gandeng aku iki rodok tuwa. Nah nggih. Rodok lho ya. Lah ya rodok. Aja tuwa banget ya. Sami-sami Mas Dan. Mbok pilih wonten lepat kula, kula nyuwun pangapunten. Mboten wonten lepate, karang wis daya iki gojekan ya mung kula iki sok keladuk kula nganti sok emosi. Lah ngapa mergane kok emosi? Ayo ngadepi jenengan iki wong ya wis ora apa-apa wis dilalekke sing wis ya wis buka lembaran baru. Buka ganteng. Lembaran baru. Kok gek engko wani meneh ngono ta? Ora. Ora. Ora ta? Awas engko nek wani. Aku nek wis omong ngapura pisan ngono ya wis tak lalekke. Nggih menika nderek sowan wonten perebutan nggih. Perebutan. Nggih dalam rangka reuni dan halal bihalal keluarga besar padukuan perebutan. Nggih sing do nang endi? Sing teng mriki nggih sing teng perantauan. Perantauan do pulang. Nggih sedaya. Lah nek omahmu ngendi? Omah kula iki mriko, kula kene iki wong neko. Wong neko? Wong neko. Asline ngendi? Asline Jeruk Legi ngunut. Lah jere meneh SD kene iki sing endi? Lah ya SD. Ha mriku wetan mriku, kula alumni SD Candi 3, SD Negeri Candi 3. Mriki iki unik. Unik piye? Kene iki wilayah Katungan ning SD-ne melu candi. Nah candi iki wis apa Jati Ayu Karang Mojo. Oh. Ngono lho. Dadi berarti melu ngendi? Lah yo sempo nek arep lomba-lomba ngono kuwi bingung. Ngliparana lomba kene yo ngejokke, dene Karang Mojo ana lomba kene yo maju. Jenengan yo melu lomba. Yo melu. Melu ngendi? Melu loro-lorone kula. Ya sak darengipun menika minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin kagem sedaya mawon ingkang wonten mriki. Mugi tansah sehat selalu. Amin. Guyub rukun ganjang malih. Amin. Iya. Menika baru pertama setelah apa puasa ya? Munggah pertama. Saya lho. Oh jenengan to. Lah wingi tanggal 23 teng pundi? Kula wis up kok ora iso. Hah? Kula wis up. Bisa piye? Kula jak bayangan tenggen kula ya kan iki halal bihalal masih lebaran kok ya kowe ya ngoyo men lah kula iki ya ming manut panitia ya kan pak niki nesih lebaran mbok benjang mawon nek pun lebaran ketujuh apa piye ayo wis kersane warga ngunut nggon aku kono aku wis ora oh sik lak do bubar oh ya ya wis manut berarti nggih nggih menika sesuk bakale ketemu Mas Yusuf kerep iki aku sesuk sesuk arep ngopo ya Mas. Ya ngapa-ngapa kena. Pek kacang. Jih mbok nika mbok bilih wonten pamundutan menapa, Mas? Kathah ning kalih niku riyen Mbak Elisa kan jumeneng wong. Oh nggih, monggo panjenengan sing morbo. Nggih, engko spoti kanca-kanca sapa karepmu terserah. Aku wong ora ngerti gending. Ora ngerti gending ning dhuwite akeh. Wis, sing penting dhuwit. Ayo, ayo. Yo.
kerjane spot apa spot kok kedawan. Ayo kimpul ki ora ken dadi ora kendang ditadana. Wala pol kimpul. Senengen. Seneng nek ora aku joget ya kowe. Menang banyak ngono. Mbak Elisa menika sampun jumeneng. Sampun. Arep kon ngopo Le? Lah ya wis wingi wis ketemu iki saiki. Wis ketemu. Genti karo warga kene. Kowe ora kangen karo aku. Oh, bar ketemu kangen. Kangene rombak tatin makane diunggahke di sek dhewe. Lah iya. Wingi ketoke ya nekokke aku ta. Kamu sebenarnya ada rasa sama gue? Enggak. Yeah. Ada rasa geting, kemetak. Kemetak gundulmu kowe. Pedune kowe kuwi sing tak ketek kok meneng ngetak aku. Emangnya kowe ngerti gundulku? Batukku kaya ngapa sel mbok ketak ngerti? Ayo pirang-pirang kok ya. Maksud lo pirang-pirang? Batuk ini sisi lho. Iya. Kok pirang-pirang? Kan no batuk 1, batuk 2, batuk 3. Endi batuk 1 yang mana? Wis kono kuwi. Batuk 2 yang mana? Sembuh pokoknya kemetak ngono wae. Oh, cah cilik kok ngerti batuk ngendi-ngendi. Nenek. Cilik. Ora ngendi ya, Le? Kaya kuwi. Ngapa meng goleki apa? Goleki batuk sing jembar sak bandara. Batu iki gur iki lho. Ayo, batu e loro ngono aku ro namu. Iya, tenang-tenang aja nesu-nesu isih bodho. Isih bodho iya. Lah ora dalange marai yo. Lah muni arek ngetak batuk, batuk loro telu ra yo. Genahke. Lah yo digenahno. Nek ora aku aja bales ngetak. Lah? Dilus-lus. Wah. Kamu maunya dielus-elus. Lah iya nah aku. Bagian yang mana? Ayo. Ayo engko kono ning kono wae. Emang cah cilik ya ngono kan jale dipupuk. Cah cilik ning kemaki nepel ya. Iki kok ngeteng-ngeteng duwetan apa? Lah ya ana saweran to ya. Ah, dibocah. Iki bagiane ya dibagi iki sing jenengan sing maos, iki Mbak Elisa ngono. Iki ana sini sisan yo. Ah, kuwi. Nya kamu yang dititipin kok. Duitnya aja selehnya dalangnya ngurah kayak gini. Ngurah apa-apa. Dalangnya weh sugeh, cah cilik THR yang melumpuk sakmene. Seng tua-tua do miskin, dite karek sewu rong ewu, cah cilik sugeh. I'm rich. Apa wingi dulurku rada Bali, tadi aku rentuk pitrah. Wah, mesakno. Ya lah, masuk sakmono ya isi itu pitrah. Di SMP kan dapat loh, sekolah. Nah, sekolah yang kita ingin kegedean nek dikai duit. Apaan nih? Legere, oh, apa nih arep mancing meneh kowe? Ora di umpan aku. Jadi mendingan saking Pak Suyoto Cibinong nonton langsung, nggih matur nuwun. Minta lagu Gubuk Asmara pakai Bowo buat Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Berarti ora rono ya? Ora sah. Ora sah. Tak buat Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Nek jenengan Mbak. Nek jenengan iki bintang tamu kan isih wani nampa saweran aku. Omong apa? Omong sing jelas. Jenengan tak wis entuk honor dhewe kae sih. Belum nampa saweran. Nek aku nampa saweran iki ora semata-mata tak nggo dhewe. Sing dienggo sapa? Semplunge kas wiyaga. Tenane. Terus engko disebrak karo juang kae. Tenan kuwi. Menika kalih atus, kalih atus. Iki piye sa? Ya 100-100 to. Aku ki isih tuno, isih entek duitku nggo nyangon-nyangon iki. Nggo balen. Iki kok Mbak Lisa kok mulih dijolke 2000-2000an nggo mitrah-mitrahi ponak-ponakan. Rampung, wis rampung. Wah. Aku sing kuwi nggo sapa? Iki, ki jenengan waos berdua. Duite dipek sapa? Aku. Ya wacanen dhewe. Ya wegah kok, ya iki tak bagi maca. Duite dipek ngono aku maca ya gah. Eh, wis bagiane dhewe-dhewe ngono lho, ra ya. Lah piye? Kono ki bagiane maca, ngono ya wis entuk 100. Ya kan iki jeneng maca dekku. Lah ya iki ya. Ya punyamu dibaca sendiri dong. Ayo kan aku dalang ki menang mor bawa sesa. Halo, Pak. Menang morbo, duite ya dipek kono. Heeh. Terus sing maca aku. Lah aku menang morbo iki sing maca jenengan. Terus aku gur kon maca tok. Lah iya. Biasa, bintang tamu ki penderek dalang lho. Ya derajatmu ki apa ora apa-apane. Nek kowe gelem ya diwaca kono. Aku lur. Mbak Lisa ki Mbak Yuku kok. Aku manut kedwinge aku manut ro dalange penak kok. Nek manut ki penak. Ora, nek biyen jaman almarhum Pak Seno iki nek nyanyi dikekke. Nek iki kok ora?
Ya so dipadake jamane wis beda kok. Kowe tegel karo cah cilik. Ah, cah cilik iki butuhe sekolah isih ana. Butuhe buku, butuh macam-macam lho. Kuwi cah cilik iso gawe cah cilik. Iso. Hmm. Iso le, wis reti carane yo. Iso nganggo lemah-lemahane lho. Lah ya kuwi cak kerep gawe. Cak kerep gawe boneka kok ya le. Heeh. Nganggo lempung ya le. Karep maca ora? Gak. Kono gak, kono. Kamu picek enggak iso maca. Kamu sekolah ora? Eh, wis sekolah iso maca. Ora kowe jane kancane sapa? Kowe kancaku apa kancane dalange? Ya seragame padha kowe. Nek kancane ora pilih-pilih. Iki loro amplop. Aku ki mbiyen ki to, nang sekolahan ki diwarai nulis, ning ora diwarai maca. Kowe ora iso. Berartine ora iso. Kowe mau iso maca? Nek iki iso ora maca iki tak delok iki kowe iso maca ora iki pira iki? Wah, nek dhuwit ngerti aku. Pira iki ne? Iki 100. Nek kok ngerti? Ya ngerti nek dhuwit to. Kae nang ngono 200 ngerti aku. 200 apane iki? Lah pira? Iku wis ana 400 iki. Mbok masakno ora aku. Aku iki nyangoni bocah-bocah iki entek-entek. Ndak agar golek pepuleh aku jaluk kowe ngono lho gentenan sing cah cilik ngenehi wong tuwa ngono lho. Apa ora wis ditambahi karo panitia? Urung e. Urung. Oh wis ding karo Mas Andi mau wis. Iya. Wis. Eh iki we wiyaga-wiyaga ya do tak jak. Ngapa? Megawe bareng. Aku ngerti lho. Job suwe. Ya apa-apa jenenge iki ngalap berkah. Ngalap berkah isih boto ngene iki ya awal-awale. Ya cah cilik ora usah mikir duit ya. Sing mikir ben aku wae. Nek prinsipku duit ki iso digoleki ning angel wis ngono. Ayo padha wae lele. Mulane aku ning kene golek tambahan. Golek sing diwaos sa. Diwaos Mbak Elisa. Kacem. Wis iso maca ora? Iso. Sekolah e dhuwur-dhuwur e. Kagem kok kacem iki aku iki lho. Hei. Kok kowe mutusi kowe mbaca apa kok mutusi kagem barang? Nek bahasa kacem iki bahasa apa? Ora reti, aku ora reti basa Jawane iki macane kacem kok. Ya tempe kacem ngono ya. Kacem. Mas Jacang. Salam. Yusuf, salam sehat buat Mas Jacang meneh dan bintang krunya nyuwun gending Gunung Kidul Handayani kagem warga IKP sugeng midake taken sak kanthi sukorenane penggale saking Mbah Sumar nggih Mbah Sumar wetan kuwi nyong iki sing iki apik tulisane dae KAK GEGM kagem aku padake ra iso maca jare ra iso maca yo tak macane nyon air maca ora ya wis kagem Mas Da Yusuf Ganendra kagem aku duwite ya meneng jare kon maca ya kon maca mau anu nggih kagem Mas Yusuf Ganendra saking keluarga ageng ikatan keluarga perbutan IKP Bapak Sukarjo atau ketua nyuwun lelagon pambuka dipun jogeti rujak jeruk dipun bawani Ibu Tatin. Pak pinten iki, Pak? Nanggone Mas. Salam kantor sedaya warga IKP wonten pundi kemawon sejabut Detabek. Sugeng mirsani lan salam budaya. Srawono iki. Rano to? Rano. Dipinangkani ra nek Rano iki piye? Ya iya, iki ana meneh. Nek kalon rung ka 50-50 ngono lah iki nggo joget Mbak Tatin engko. Diseni. Iki wayangan kudu nggon karaoke. Weh, dalange ngerti karaoke bareng. Ngerti wae sok liwat. Wis sobo kono apa? Ora liwat tok. Roke-roke. Ora. Wis kene kono ana apa meneh? Apa kono 50? Dari joget. Ayo ki lho, Pak. Sak jogetan 50 ora. Wah lempoh aku ya, masa gur 50. Wis ora sida ngandang neh gitu. Nyuwun lagu Susi Deman saking Pak Pardiman Mebel sawer 100.000 transfer ringkang nembang Mbak Elisa cakepan bawa dandang kula Pardiman Mebel dawah tresno Susi Deman mebel ipo. Oh nggih niki. Dias to Mbak Elisa. Wingi wis metu-metu meneh ya. Kae wingi sih. Bola bali metu.
kami ini di sinom nenek ini tandang gula nenek. Apa rasa hirin jenengan? Tiano mbak Elisa. Tandangi sa, cari kue apa po tandangi. Rasa hirin. Yo karek piro to. Lah yo jare nek aku mau ngitung yo kowe rentok ngitung. Sing penting nek didhawuh ki mangkat. Aku nek didhawuh mbok cah cilik oh tetep gedhe deknen. Gedhe apane? Iki yo karo arep iklan kaos, ana papane ana ing samping kiwa. Kiwa iki ana apa kono wis pokoke. Eh, kowe wingi dikeki kaos to? Itu aku. Aku ndi? Kaos rasa-rasa. Lah apa? Kaos e ono cah cilike. Lah apa? Kayak mung sesise. Terus? Lah nek dienggo pas nggon kene nak yo abot. Karep kuwi nek iso ning tengah apa loro ngono lho. Gambare. Ono gambare sapa? Gambare dhek. Wis simbule. Abot lho mburi barang ngono Bathara Guru karo Semar. Berarti, abot tak kaos e iku. Dadi aku ra iso rentok njaluk. Ya entuk njaluk oh, kae Mas keluar kae ini. Mas, njaluk ya Mas. Ukurane. Aku iki gur 40 kok bobote. 40 kok semono gedhe. 40 wae nggon. 40 iki sikil siji dadi. Dadi nek sik loro ya 80. Iki arep yang mana dulu Mas? Ya, ini ada juga pepeling caping gunung kalian podang kuning kagem warga besar Trah Somokarto dari Dalimo Siswa Suprapto. Terus tak wacane kabeh sisan. Terus saking Mas Percel MC Weru Sukoharjo nyuwun lagu garwane wong liya ingkang nyanyi Mbak Niken. Iya, ora apa-apa. Iya. Dari Pak Gatot Purnomo lagu Sideman digabung mawon ingkang nyekar Mbak Tatin kepareng kersa Sinden Sinom Parijoto ya 150.000. Heeh. Dari Pak Suryanto kagem sedaya sedulur jelantir lan rencang-rencang Mas Jumari, Mas Anto dan sanes-sanes sebagainya transfer 130.000 ya. Heeh. Iki sing dikersake apa ora ana. Kuwi arep sing dhisik sing dipinangi. Pokoke enggak boleh membeda-bedakan di sing duwite akeh sing sete. Pokoke dipinangkani nek sedeng wektune ya dipinangkani nek ra sedeng ya mengko. Lah nek iki mesti meneri. Hawi, kuwi ukurane XXXXXXXL. Ndi? Coba, Mbak. Ali buka ae. Saya terima nikahnya. Wes. Kok abang yo? Iya. Iki gambar gonku, gonku ireng iki, Mbak. Gonmu kok abang? Cen gonamu kan ireng. Heh. Apa? Gon aku kan merah. Ngeceh. Dibuka. Ya gua mesti do langsung bayangke. Meneri ora? Ini ukur ya Allah, tenanan ora iki, Mas. Sapa sing ngene iki? Kok masuk XXL ngece banget di sini. Heh. Aku SL apa L iki cukup, Mas. Ya iki iso dadi daster iki engko. Joli. Joli, joli kene. Kene joli. Nggo sarungan kok malan kok. Sarungan omah. Kok ya ana ta ukuran sak mono ya? Ya ana ta ya. Hah? Ya ana ta ya. Ana ta. Ha engko dienggo sak men iki sedeng e. Engko dienggo mlebu yoga-yoga mah dadi. Oh kimpul. Iki bidang kan isek pundi Mas Jalan. Ora sida bangga jare abang saiki malah dadi ireng wis. Ha ireng kowe. Tok sak ireng gene nggonmu ya ireng. Ya ngono aku abang ireng berarti. Abange ra rasi to. Oke, matur sedah nuwun nggih Mas Da. Mugi kaose laris manis. Iki oh jenenge gambare kok elek temen ya. Bajikur. Gonku panjang nih, gonku pendek. Yuk, hah? SL panjang. Yo, sepejane dewe-dewe. Gonku kok ra panjang eh. Wingi S pendek. Mas Dan iki nembang sing ngendi sik omong wae kok ndak diprotes. Ki, sing manut. Kuwi sing dewe. Rujak jeruk. Rujak jeruk, ha kuwi rujak jeruk. Rujak. Nah, kuwi rujak jeruk. Oh ya. Ubah kasmoro, ya. Ya, rujak seru rien. Ya, pokoknya disik dewe ini sing nyantai-nyantai sih. Muka gari dewe sing gayeng. Jadi terus kelakon merono ini semangat. Menyuruh mas. Mas Moko, iya. Iya. Ngadang neng. Aku niko ya mbak. Eh, pagi ini mau ke. Kan ini pinang kani teata TITN.
Tatin. Jauh ya linggung. Jauh linggung kok naik gubuke, wes matu aku. Lo kon melu joget sah nyambut kayak bareng kok. Linggo wae bayare padha kok. Nggih, ya wis manut. Koprol mboten, Pak. Ken koprol mboten iki. Wah, kae. Wis ya. Wis. Aku pokoke wae. Lha jenengan aku kuwi manut kono wae. Diam. Nggih. Lah. Perdana lho iki aja salah lho. Wah, aku urung entuk. Lah ya urung nglakoni kok. Iya. Iya. Galak tenan dalange cilik ning. Ben gelem. Kuwi kaya Setyaki arep kok gadah kuming sak lengen bayi ngene ngampuh. Apa? Sing sak lengen bayi apa? Gadahku ki lho ki. Endi godomu? Nggih. Eh, godone kuning. Iya. Ora ireng. Ora. Ora. Kan tak tempeli prodo. Kowe adalah kok madhep rene iki arep delok sapa? Jenengan Yu. Oh alah sebulannya ingin toh iki jeneng. Love fans. Kuwi bar kerokan kuwi gegere lorek-lorek kuwi. Keto ya. Nek arep ngeroki mbok ngomong, Mbak Tati nak ora ngeroki. Kuwi lho aku mau ngomong nang tilase kok. Ya kan iki urung pati abang mbok diabangke. Gah. Sapa ngerti kok nek jenengan sing ngeroki? Dadi mari. Ora, ora sida ngeroki aku. Agak deh engko dalange nek ngeroki milih kok. Mas Roni pan kandak ma cawe iki panjere iki ya panjere jelang nampak ora ra anjre lho iki lho mah 10000 wongku ngopo anjre iki lho 10000 iki lho nggih boleh nek ora nak pites tenan jane dalem mempermainkan gue ayo sah kan enak enak dimainke tak awasane dalange awasana kan aku kan dhisik ayo sah teng sapa aku kok mo kita dia cepi ora apa tak kaya ana suara kodok ya enggak tak kayu ya pas suara kire oh kire celeng rutse ekinatar Mbah layah-layah. Saja iku lino layah-layah. Ha ya seneng kae Pak Marlan kae. Neng layah lambah-lambah. Lha ngene iki. Ih, apa to iki? Suara mbok sing apik ngono lho. Kula jauh.
Iki dijogeti tenan, Mbo? Jogeti. Mas Rani lek ngendangi piye? Ayo wis manut. Manut Rani? Heeh. Oh iya. Nora suwe bapak ne tole wos teko jenengan sampun nyambut damel niki tampo iki lho iki kaya ngene iso nggo bayar parkir aku gobios ini meng 10.000 lho weh nah ya gobios tukange parkir ini perdana kita joget berdua ya iya di sini lho iki mau iki aku ora tau-taune lho iki joget rujak jerak iso ora sa ra iso rujak jeruk aku meng melu-melu kamu piye entek entek ra popo wis apik sesuk ben iso ditanggep nang joget wong loro apik to paling ora yo 50 ngono 10.000 niki iki ya nak nggo aja nggo tumbas es ndak pilek meng secuwil kalire Pakde Pakde sapa Pakde Tole ha Pakde Tole ayo wis kuwi
nya saka Pak Detole. Enggak aku, kamu belum tau berarti. Kula Pak. Enggak aku to. Kula Pak Tol. Nah iki nggo. Nyo ngrem-remi. Ndak. Yakin ikhlas ana? Eh? Ikhlas ora? Ikhlas. Aneh. Aku nek ra ikhlas mending ra sah wae. Ya iya. Ikhlas kuwi. Dalang iso sulapan iso dadi. Kok abang dadi biru ya. Biru iso dadi coklat. Ikhlas kuwi iki. Ikhlas kuwi ya. Kene. Sedidik aku kene ikhlas ra apa-apa. Kene gek wis. Syukur ya. Lah kesel bareng ngono. Ya ampun, kita wis gambar obios. Ki lho Mas, aku kemeringet lho. Kamu mau mengulapi keringet gue enggak? Mas Tulus kayak dilapi Mas. Mas Tulus apa? Soale iki ana sing jagani aja gawe cemburu. Sapa ta? Nah, sapa? Pinggir dewe. Sapa ta? Ndi sing ndi? Hah? Pocok dewe. Sing jenenge Mega. Mega agama. Ayo nek ayu ra ya, ayu aku to. Tapi sing dipajang ning foto profil terus ning nggon status sih sing on Mega. Iki ngene, Mbak. Tati karo Mbak Elisa. Iki jenengan pikantuk salam saking Mas Sumardi Ndlingo, Mbak Tati, Mbak Elisa, kalih Mas Roni, kalih Mega. Ya iki mantau streaming ya. Iya no WA saking saya dari Jakarta minta lagu Caping Gunung yang nyanyi Bapak Amarno Ketua DPRD Kota Tangerang dan Ketua Bupati Jakarta Barat. Dari Ki Sunaryo Adi Suroto Ketua Sanggar Sermo Larasi Leduk Tangerang ya. Onceh, rawoh ya? Rawoh. Onceh, ya. Menawi nyuwun gungan Pak Panjenengan nyekar Caping Gunung. Ya. Ya monggo kasare. Ya. Dipun siapakan Pak? Siapa kan? Oh, nak dremis nih. Eh, bangun. Nah, yang ngono tau wangun-wangun. Wangun-wangun ini. Bodoh apa meneh? Bodoh sekolah luar kota. Ayah, ya, ya. Nek ono. Aku sing cah cilik ora tau kayak njaluk mitra kono sing tua kok malah ngediat. Salah ora njaluk. Ayo, pekewo kok. Mangga pamurbo jarene tenggene Pak Dalan. Ya, seperti Mas. Odok, odok, odok. Di Pak ini lini-lini di joknya Pak. Ini lini-lini itu apa itu? Iki lho kene. Di pelurut sik. Mohon ngapunten, sing ahlinya ke mic kayak gini ini memang harus perempuan. Perempuan ya. Laki kurang ahli. Nangke. Itu pun perempuan yang berpengalaman Pak. Nangke. Mbak Tatin sama Mbak Alisa aja cara megangnya udah lain karena pengalamannya beda. Oh, beda. Kalau aku piye? Nah, ini kan belum nikah jadi lain. Cara megangnya lah. Cara megangnya nek belum nikah emang nih. Ini kemek langsung tegmek ini nih. Itu ya. Ini anggang-anggang pelan-pelan. Iya, gini aja udah bisa kok. Jange sinten sing nyon lagu kalau mau. Anu Mas Sunaryo Trikurniawan. Saking Jakarta. Nggih, saking Jakarta. Niku kadang kula nom. Lah nggih. Dadi lekoto wong tuwa kula niki ora iso nembang kok nembang gitu. Sakit. Nggih, dari batane nggih. Napa kok tak bawa mawon nggih. Oh, nggih, niku aturane wonten kalih, Pak. Napa? Setunggal nembang, nek mboten nembang nggih. Slamet. Wis do apal iki. Nah niku, nek ajeng slamet nggih nembang mawon. Nggih. Slamet. Ning luwe HP nek nembang nggih nyawer, dadine carane Bojange wonten dawuh. Saya tuh biasanya melihat Mbak Tatin kalau Mbak Alisa itu kan di YouTube nggih. Saya pikir tuh cantik gitu. Nggih. Enggak taunya ayu tenan gitu. Ulang. Yes. Nek Mbak Tatin pripun Mbak Tatin? Aku wis arep tenteng iki. Wis nek iki wis pokoke wis pengalamane wis ora umum nek Mbak Tatin iki wis pokoke. Pengalaman napa Pak? Sopo wae pokoke wis. Lah wong peh cilik wae dipites to Pak. Walah. Cilik ra wong e nika. Lah nggih. Lah nek liyane ra ora cilik. Liyane gedhe. Ayo Mas. Napa Pak? Ben bengi.
Oh nggih, caping di jenglenge nggih. Jenglenge. Kajenge Mbak Tatin. Saben bengi ngana nyawa Mas Roni. Kotang. Ini pakai mumbul mumbul. Kira-kira wes 10 tahun ora nyanyi Mbak. Oh iya. Jadi saya itu sehari-hari guru. Guru apa Pak? Terus ya guru. Oh ya. Ya guru di Unpad Bandung, oh, di UI dosen gitu. Lah itu ya. Biasane pun ya. Menawi nyanyi wonten pundi? Kamar mandi. Oh. Nger. Kamar mandi apike kok ngene pindah. Ya. Terus ya Mbak, cakepane. Lah ya napa Pak? Pripun Pak? Cakepane ya cakepane. Aduh pripun ya, dadah. Kok kaya ra krungu. Yen memacang menggar mong karo janor kuning. Oh. Ribuan Pak. Suarane karo suarane dalange apik ndi? Wah, apa sae jenengan? Kathah jenengan sae. Enggak, aku malah mesake wiro suarane engko. Lah, mboten napa. Dadi elek-elek wae. Malah remen. Malahan iki wiro suarane seneng kok dibantu. Wiro suarane bang wae. Lah nggih dibantu kalih jenengan wiro suara. Wata Mbak Elisa tepung ya. Kalian almarhum tepung. Dewi. Tepung? Dewi, almarhum Dewi Sinden saking Klaten. Mbak Dewi. Dewi Marheningsih tepung. Dereng kula dereng. Oh, dereng. Nek Wito Radio tepung mboten? Klaten. Pernah dengar. Nah, Dewi itu adik kandung saya. Oh, ya. Masih punya darah seni lah. Seni. Seni ora seni. Ya. Ono kok meni mboten saged nembang. Niki anu caping gunung niki nggih. Pamudutan saking keluarga besar Trah Somokarto. Oh nggih. Si Santi Kagung. Pacitan Sarwi panas utang. Panas utang amping amping capeng gunung mami najang mboten diam niku dalange aja ngomong. Omong. Nar ngomong didodok. Mawi julajuli mboten. Julajuli mboten, Pak. Boleh. Oh, boleh. Api. Nanon tekek lorek dase. Nanti dibelok-belokke karo iki ora sah weh. Ya wis mboten sah men. Mboten sah aku dibelok-belokke karo. Sing mending ninggali.
Natyan waton miwa jalur lagu kok ya sing aku ora hafal gitu. Cangkem. Niku justru mengetes. Kenapa niko? Insting berburu. Ya. Syukur. Syukur. Ya monggo. Syukur bisa. Oh.
luar biasa pokoknya di kiwotengan wong ayu-ayu ini gue saku awet nom 10 tahun ini. Awet nom 10 tahun ini Pak Harto ini. Luar biasa. Luar biasa ini momen yang langka ya Pak. Wah langka bener ini langka. Biasanya kan cuma nonton di YouTube ya Mas itu. Ini kebetulan iso jejer ini gue selaura. Luar biasa. Apa kiri ini penjeran ini gue langka. Tapi pun. Ini satwa dilindungi ini. Satwa tak cokot loh ya. Ayo. Lanjut ya Pak. Ayo. Oke. Sekar desa nyawa Sekar desa jati rejo nuwun kira langkonipun nyuwun pangapunten wong yang kudu penyanyi nek salah-salah ya diapura nggih Mbak Elisa Mbak Tati. Sampun sae Pak nggih. Ya matur nuwun Bu Cange nggih nggih. Matur sembah nuwun. Wonten kepatan nyuwun pangapunten. Wah semanten ugi wah nggih lho. Niku kalih niki mang tinggal 5. Nek kula men mboten nggih. Kapan le mayang teng Jakarta nggih napa? Tanggal 29 akhir bulan Juli wonten pundi Bekasi. Bater Gebang Bekasi. Bekasi. Pak panjenengan ngertos mboten bentene penyanyi profesional kalian penyanyi amatir. Bedane profesional kalian amatir. Nggih. Apa iki bedane apa? Nek penyanyi profesional nyanyi dibayar. Oh, bedane tahu saya. Nek penyanyi amatir nyanyi bayar. Nggih. Mboten bercanda-bercanda aja, Pak. Kene ya padha wae. Aku mung ya biasa to. Iki nek guru kan nganggo bedhek-bedhekan. Nek kebetulan sing dampingi dudu penyanyi sing pinter, dudu penyanyi sing kaya mesti sawer, tapi gandeng wis kaya-kaya dadi ora sudi sawer. Wes-wes turah-turah, Pak. Matur sembah nuwun sampun sumbang swanten, wanten te panggungan nggih, Pak. Ampun kapok mengke. Ah, mboten sah repot-repot. Pak, Pak, mboten sah. Pak, mboten sah, Pak. Nek dikandani kok ngayel to, Pak? Janganlah, Pak. Matur nuwun nggih, Pak, nggih. Mugi berkah nggih, Pak. Barokah rezekine lancar, Pak, Pak. Alhamdulillah. Sing njaluk kowe, sing entuk. Sing ngomong aku, sing kerja aku lho mau, sing gawe bedhek-bedhekan mau aku lho. Eh, ya dibagi. Ya, itu tergantung amal perbuatane. Jane meneng wae malah entuk ya berarti ne. Heeh, dadi ne kowe rasa melu njaluk. Papat lho kowe ya tegel karo kancane. Ya aku siji. Aku siji sing ngendang iki mau nek ra ono pamusike ra. Sapa Rani ta? Iso nyanyi. Rasa sampe sugih ya. Sisan gajinen wiyagane. Lah iki nek dinggo wiyaga man 2000 ner apa punya? Dinggo pipis. Hah? Nyawu. Endi sapa iki? Kene. Dikai gelem ora. Nyo. Sewu. Awak dhewe selawe ya. Tinggu tuku ya kayak do timut bareng-bareng. Lumayan yo. Iya kena gue asin-asin. Ki wau sing sedeman enten to. Hah? Sedeman. Nggih. Nggih, kersane kalih kanca-kanca waranggono. Nggih, monggo. Ingkang pundi? Ingkang jenengan ingkang tunjuk. Milih mawon. Jarene pamurba kene kon manut dalan. Nek wis ngene iki aku wis genten kono nek agi awal-awal pambuka. Ala kurang ngejake megae dadak ngono. Ora. Mbok dijake. Ora. Dumane aku yo isin-isin. Sepotone wae cepet suwen. Sapa? Sepati. Sing sendi? Niki. Iki sapa jenenge? Mega. Mega apa mu? Mega sapa? Megalodon. Megalodon ki apa? Megalodon. Tareti. Oh alah. Master Hiu. Heeh. Pangan wae ge. Pangan ya. Gelem pangan genti kok. Wah. Wah ya mesti dikarepke. Mbak Mega monggo Mbak Mega. Monggo Mbak Mega. Yo, nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga
perabutan perabutan ngaturaken minal aidin wal faizin menawi kula wonten lepat nyuwun eketan papat ajeng kunjel nggih mboten napa-napa lagi ketularan aku kabeh mbek kondonja nggih Mbak pokoke nek sramong Mbak Tatun iki dadi ndremis padahal aku ya gur manut dalange lho ora nek aku iki dasare ndremis iki dasare wis gawan dadi ya Si, sinten malih, sugeng dalu sinten malih. Nggih kagem Mas Dagalovers juga, Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mas Da. Terus wis, mpun. Lho kon muni ayang. Hah? Ane pira ngono? Ayang 150. Heeh. Iki ana cakepane. Sing kon bawa Mbak Elisa. Ya. Panjeneng. Ya mengko di rolling men kabeh. Ya gantian aja. Aku soalnya rata-rata untuk transferannya mau melebu Pak Kar kabeh gitu ya. Wah iya nah. Coba dibocor ya. Wis pokoknya. Wah iso bocor lah, kalau Mbak Tatin ngaku-ngaku rai iso bocor. Ya gandeng cek di suun Mbak Elisa ya Mbak Elisa apa? Iya. Dua-duanya no. Piro toh? Satu toh. Iya wih. Satu sikit mongko 10 larek, sak larek 10 ewu. Ayo wes tetah telu manye puluh-puluh. Sing dremis iki aku kae kok melu-melu dremis kowe. Ayo kan melu jenengan. Ngitung. Ngitung ya wis. Manut sing tuwa. Iya. Kaya rukun Islam iku sama ya. Iya, dandang gula ya. Be membelipun Kang Te. Aku bacain sing iki to mebelipun. Endi to? Mebelipun. Terus Kang Pardiman, Pardinan. Pardinan, Kang Pardiman niki. Oh, ra iso to, Par? Pardiman niki. Pardiman. Oh, Pardiman niki. Oh, iya. Soale ora kurekan. Belelipon. Mebelipon. Mebel. Kok bele-bele? Mebel, mebel. Mebel. Mebelipon. Kang Pardiman. Kidul semen. Semen. Kidul semen. JLN ini bocone piye? Jalan. Jalan karang ngono. Kidul semen. JLN. Jalan. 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 Kan nulis iki cakepane sapa kelenes? Bapakku Maido. Lek nulis JLN aja JLN jalan iki cakepan lho. Cakepan. Karang macet. 20.000 kamu gentin. Aku 20.000 ae cukup kok. Ya kowe pengen 20.000 ra? Aku suwe. Mun aku tak kakeke yoga kok. Oh. Nek kula iki percaya jenengan iki dermawan. Dermawan. Iya. Komplit Kang dibutuhke. Ora. Lewat aku ora, ning ana saes dan ka berlaku. Ngasinan dosan nipo rong puluh hewu Tatin dalang emes 10 hewu rong puluh hewu lumayan kena go pipis ping 10 nang pom bensin nomor 5 monggo warga sing seru gah ditemplekke lho mie. Iki piye to nadane iki? Monggo warga samya mampir. Iki kurang dawa kosakatane ya dadi. Terus apa ya nek dalange? Mebel jati ya kasia. Oh, saged turun
buya. Yalah, dasar suka tergiling terampil. Tukur si sofa, ranjang meja makan lan lemari. Jos. Iki kabeh sumat yo. Saya ketemu. Saya ketemu. Liwat ngenti liwat kencang ngalesku kuasa landa rasa hatiku dan mosling serius aku Selamat
urip ana nuwun Domega ya wis minangkane pamundutan sesi depan iki mau iya Pakmu iya Mbak Tatin Mbak Elisa no titipan apa meneh Mbak menapa menika wau wonten gubuk asmara oh nggih gubuk asmara saking Pak Suyoto wau terus Cibinong nggih menika kalau wau sesi depan pamundutan saking Pak Gatot Purnomo nika wau ngersakaken sesi deman kalian Sinom Parijoto boyo mengko dipinangane nek goro-goro. Lah iya. Goro-goro isih ana wektu nggo santai-santai. Lah iya. Lakone isih dawa iki wektune isih suwe. Iya. Sesuk bengi awake dhewe isih go meneh. Iya. Karo Mbak Tatin ora ya kira-kira sesuk. Nggih ning niki kula ketoke pamit lho nggih, sakniki lho nggih. Kapan? Saiki. Napane? Saiki pamit. Lah arep rampung to limbukane. Yo cereng kok ya kok bas gitu. Kira. Oh jam 12 wis rung ngono kok ya ngene ora. Eh, besok malam to ya ada di mana? Kanigoro. Kanigoro nggih. Ketemu iki terus iki. Yo ben. Cah laris cah cilik oh laris. Kok ditempeli Pak Wasono maringi. Pripun, Pak? Napa lo kae? Oh, jih, Pak. Jan mbok raket mau, Pak, Mak. Ndak ngono. Nggih. Kagem Mas Da Yusuf kuwi tak trawang kok kene ngono tulisane kok. Wis urung ayo sak maju. Maju ya. Eh, kecut e Mbak Bro. Kimpul. Iki sapa sing maca? Kula. Ah, iki rada kandel e soalnya. Heeh, kula. Ala kula. Korek-korek. Hihi, THR lur. Iya. Nyuwun ninggal katresnan digarap Tayub Jawa Timuran saking kula Sarjono, saking Mbak Sarjono. Oh, alhamdulillah rong atau second. Kan second. Ya ora apa-apa kene. Selasa dene. Mulai jan dalange iki jan kepantil. Kepantil. Menika ingkang pundi rumiyin? Nika wonten Podang Kuning enten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara nggih. Nggih Gubuk Asmara niku. Ajeng ngejak sinten sing kulino teng gubuk? Lah jenenge sing kertas saras karo yoga. Heeh, weh. Kulino nang gubuk. Wangune iki lho. Ayo wis loro kuwi. Siji sing gedhe siji. Nah, yo to limbuk cange. Yo. Ayo sepati Mas Kimpul men. Apa Mbak Saras lagune mau? Napa? Apa lagune mau nek jenengan mireng? Maju iki omong. Gubuk Asmara. Nah, nah, Mbak Yoga omong. Omong, Mbak. Apa Mbak Yoga lagune? Gubuk Asmara. Oh, berarti jan kuwino ning gubuk tenan. Ngagem bawa lho mau nyuwune ngagem. Lah nggih ngagem. Cih. Heeh. Piyai papat bawa kabeh. Pocong wingi pas. Iya. Nyitok-nyitok. Heeh. Ngopo kok mencengi aku? Seka sabar. Yeah. Seka kowe. Ora urut. Aku mau wes joget wes nyanyi lho. Kentenan yang gari munggah mak. Lah diundangi jenengan ning kene lak ya kon joget karo kon nyanyi to. Lah iya to. Iya. Apa kon nyapu? Apa? Yang ngelundungi karpet. Ngelundungi karpet. Dang rasane nomo. Iya. Wah, mau pas kowe nek ngerti Mbak Saras iki mau pas tayupan apa? Eh kok gambyongan rujak jeruk mau ngene iki. Obah kabeh ta tanggunge. Berarti diam-diam kamu memperhatikan saya. Lah ora meneng wae ngene iki karo ngadahi duit ning amplop kuwi rasane kok iki opo. Baru ngono obah kok. Nek padane seneng iki mbok omong wae to, Mas. Eleh, lu aja kali yang GR. Lah ya, nyatane aku joget apapun kamu memperhatikan lho. Ora kuwi ngrasake ana sing gograk. Terus ngematke aku ora? Lah ya ngematke, wah lah kok jebule kuwi sing marahi gograk. Termeneh eman-eman ya Mas Dayo. Nah, ora jimat. Sing ayu liyane wae.
Maksud lo? Maksud gue. Ya, sekolah Mbak Saras. Iya. Nyingkar, nyingkur. Biasa lo yang deloke lo. Nang kene wae seneni. Nemel aku, melu. Dalange nyeneni anu sindene ya nyeneni. Lah iki sih aku ki nglumpuke yoga wong atos atos. Ha wis kono kuwi bener kuwi. Jejari bojone. Iki bojone to. Ayo aku ta. Manut danane. Ejolan wae ya. Alah, wer karo bojoku. Lah kowe gelem ra karo bojoku. Awak gak kur cilik ngono ngriseni ya. Semene kok cilik. Kosek. Semene kok cilik. Cilik kuwi iki cendhik. Apa nggonmu ki ya gedhe? Ya kaya kolo-kolo gedhe. Menamu rak cilik terus. Apa iya salah tahu tenan. Iki ndak ya apa to. Iya. Eh ya wong ngono-ngono ya dadi telu. Kene siji ra muda-muda. Hooh. Ya ben kan berarti aku masih cilik. Berarti ya. Emangnya nggonku kudu gedhe. Apaan iki ngomong apa to? Iki ndak apa ta. Mbok. Sapa tenan sapa? Kita berpandangan saja ya. Saiki apian. Oh. Oh lali to omonganmu. Ora kelingan aku. Saiki arek golek bahan. Sing marake salah. Sinyalmu. Sinyalmu iku walek. Iki lho iki dimadepke. Iki kan tak walek meneng wae to. Oh. Iki Ali saiki ketok lagi golek bahan tapi meneng wae iki. Dak kira apal. Omongane lho. Nyapa? Ayo pembahasan gubukmu iki lho tekan ngendi-ngendi. Kalau nyambang bawa gubuk asmara. Lho sik warai kene kok. Wes ya. Wiwi. Sapa iki? Eh, urute kan. Lho yo. Wiwitane. Ora. Lingse yen ke. Nyiminye oh direse. Ta. Mbak Yoga. Wes katotolan. Nyel. Iya, lelampahan. Tak wariso iki isroh. Lelampahan. Kang buri. Tresno Tresno tulus. Ora oleh ora oleh. Tulus iki gone Mbak Tati. Ya wis kowe arep melu genteni aga sapa? Bagiane bagiane Mbak Tati niki. Enteke bagiane Mbak Tati. Ya kowe arep melu genteni. Iya. Tresno moko. Lur. Ijolan. Wis diawe. Alah. Padha lemu-lemune ya, Mas. Aku ket biyen nakal ra wis-wis. Ajone. Lah iki ki meng mbuka atine dhewe-dhewe to, Mas. Jenengan. Aku ta. Lah iki kanca lawas kabeh. Iki kanca lawas kabeh iki. Iki kancaku kabeh. Ngopo iki ketuane? Iya, iya wah jan kok arisan ibu-ibu. Saras iki lho omong wae kowe iki. Dadi aku. Tresno. Wela penting iki arep piye, ha? Cari tresno. Tresno tulus nadyan engku as ma iki agane do tak kekek. Ayo eh disesuaike lho nek sing bawa iki wonge antep iki oleh ngegongi ya antep. Aku sesuk negah aku boten sah nanggap Yusuf nek anu kalih kula. Ya kok, yo njurim pase ning aku iki lho ya. Arek nutup rezekine wong karo pera. Ya. Sa, kowe rong nembang e. Lah aku rong tau ning gubuk kok. Alah gayamu. Kowe nang ndi nek nang gubuk? Ning hotel. Wah. Hotel Merah Putih. Terlalu bloko iki. Pira? Pom bensin. Aku ning kono wae, semu. Ora kalah iki. Terlalu jujur ya, piro, piro mah. Ya. Kok kene buka kene apa kono? Kene. Sing sapa sih sing nang gubuk?
Oh, Elisa. Kok milih ya? Lah sing ngejak ning gubuk kuwi ya. Sorong. Hah? Aku arep mangap ya malah. Ayo, lah ya mak takon krasa urung. Ngono ya. Krasa urung gak lagi mangap. Krasa ora apa nih kendangane ta? Heeh. Krasa. Oh ya wis gak mangap. Iya. Tatat tansa. Yo.
gede utah abeh. Sego mengesek. Dengeran yo gawe gelem mau ngene-ngene tok gentuk tok gentuk. Madep kene iki kira yo do ndelokke aku kabeh. Tenek kon sedekah aku gak. Yo sesoke ditaleni lendange di ngeneke ngono. Kan tok gentuk ora kudu ngene. Terus yo sekarep gue. Itulah. Itulah. Iya to. Apa nek arep iya, apa nek arep tok gentuk ngono ditinggal se. Tinggal ngendi? Sampirke se. Ngece. Menika sampun gubekan swara. Nggih. Nggih, apa meneh wi mau ninggal katresnan. Niki enten putra Nuswantara saking Pak Wiranto. Alamat Sladi Umbul Rejo Ponjong. Nah, iki dipinangkani langsung iki le nyawer 200.000. Rono meneh. Ayo, ayo Mbak, Mbak, Mbak sinten monggo sinten ninggal Mbak Niken. Heeh, ana Mbak Niken, ana Mbak Anggi, Mbak Anggi. Mbak Anggi yo, oh, Mbak Anggi. Mbak Niken. Mbak Anggi ya, sing kalem-kalem. Dua-dua. Anggi. Nek Mbak Anggi pancen kalem. Asli kalem. Nek Mbak Niken kuwi wah. Kalelembutan. Kalelembutan. Nah, monggo Mas Kimpul kanca-kanca sepati to. Yo. Sesintake malah cintake. Ayo, ayo. Ayo malah cintake. Entar. Es. Piye ta ki? Es ki cocok nek tuk gateng. Saking aluse nganti ramuni. Walah. Sing ngedram anggere kuwi sing maju kok lu semangat. Sabar Mas, kok nanti jebol weh. Sing siji mangkat. Prabu Joro Santiyo. Oh, alah ngono ta. Endi to kae? Wayange ora digawa rene. Los. Iki kok acarane malah buka aib. Pak Uli sarap tuku oli. Iya. Monggo menika napa Mas? Putra Nuswantara. Putra Nuswantara Mbak Niken, Mbak Anggi monggo. Nggih, Mbak Tatin. Arep napa mawon? Bebas. Nanti kok terus. Kok malah nyandi? Aku arep mimik. Aku ya iya. Mimik apa? Iya, heeh. Mula. Anak kucing. Anak kucing. Anak kucing. Di bawah ini ki. Angge to iya. Iki karyane sapa Mbak Anggi? Malah kontak-konan. Mangke madhesi riye. Oh lah. Karyane sapa Mbak Sarah iki, Mas? Iki karyane sapa? Mantos. Pak Mantos. Nah, nggih bener. Pak Mantos. Sing ngale. Ayo ben. Celes. Iki dikutang mbokmu kok ora. Ya merhatike. Besok pintar sekolah. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku jeng sinten riyen pingsut celok
sing nom sik. Oh iya. Sing tua ngalah. Ya karep iki jenengan iki men tiga orang itu seneng. Kamu kok gitu sih Mas Da? Ya kayak wis mesem-mesem kae. Kok lari semua. Yo. Sing rampungi Mbak Niken iki sing demung sing ngedram karo sing meteng iki senyum-senyum. Tenang. Tenang. Aja ngono kuwi wis diwekani bojone. Wis di map kok. Iya, heeh. Iya iki pamundutan isih oke. Ana pepeling iki. Oh iya. Bene diaturke kabeh. Sinden-sinden ya saurunge pepeling ana podhang kuning ana. Terus ana ninggal katresnan. Ya ninggal katresnan iki ku nek guru-guru wae. Heeh. Podhang kuning iki urung dipinangkani Pakmu. Wis ya sapa sing kon minangkani? Ayo salah satu di antara dua bintang tamu kita. Ya sing siji wis ahli manuk sik siji ya. Pemula. Iya. Aja tadi urung iso mbedakke endi sing gacor karo endi sing iya. Aja. Ah, iki ana Mbak Tatin ben ngaturke podhang kuning Pakmu. Aja. Heeh. Kok iso ngono kok wis lerak-leruk ro aku iki. Sing gacor. Iya. Piagane do gocar gacor iki apa? Podang-podang.
Pernikahan apa? Podang kuning. Podang kuning. Terus bar niki pun. Bar niki teseh. Oh nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun. Pak Marlan. Pak Haji Sumirat, nggih, ngrandu matur sembah nuwun, Pak. Pak De Marlan minggah langsung mawon. Pak menika kagem sinten? Duet kali Mbak Tatin iki lho. Nggo sinden, oh nggih, monggo, Bu. Ora arek ngono. Iki ndi sapa bendarane? Bendarane ya aku. Ah, gak kayak kene wae ben, kok tak ne apa pokok dalange. Ayo. Ini sama Mbak Elisa ya, nanti kan ini tidak sampai goro-goro ya. Oh iya. Ayo Mbak enggak? Elisa ya. Ya wis karo Mbak Elisa. Iya. Berdua. Iya gacor. Oh, oh iya. Men gacor. Nggak di bawah ini men komplit ya, jadi men ora gunjing. Iya. Kamu dari tadi ya tanggung jawabmu lempar aja. Iya, enggak ya, apa-apa ya ditanggung wong loro. Kita kan lho mawas. Kita kan kanca ya. Iya, kanca. Kanca. Iya. Oke. Temen. Iya. Friend. Sama iki aku sih. Kamu sing gede. Sing pengalaman riyen. Hah? Sing pengalaman arep omeng wudu teman no. Natyan. Wujud temong paksi nangisa tati Mas nangis roh ta? Ora. Aku witalining alos manis nang sa podang jenar ar tiba iba bunga inga nyanding bisa dadi tamba ya dawi kaya sepur. Iya enggak. Iso awan ning omah wis ora mane mane nganti
banget. Dalangnya lagi ngobrol karo. Kendangnya piye, tak omongke. Mas iki kendangnya naon, kuping kurang krungu, sing kendang budek kok. Oh kok ngarane yo sing budek ngono kok. Tak apa-apa. Dia kan kakak kelas gue, jadi enggak apa-apa. Mas Rone. Dia enggak bakalan marah sama wis, gue. Wis pindho lho iki. Ngapa pindho? Wis pindho. Ah, aku paham. Arep ping telu Pak kowe. Oh, mantuk wae. Enak. Arep bekal atiku bagi wanita. Biar si bodang antutut ati keberanian. Oh, zaman jadiku sensaya nyotok tak serani sunti. Pamundutan meneh. Oh nggih. Diwaca Mbak Elisa sing iki nggo Mbak Elisa. Ya kula. Diwaos. Tak kira wis rampung. Wa urung ya isih. Isih suwe wektune ya. TF 300.000. Lah kok sapa ya? Transfer tok ya iki diwaca kabeh. Ya, saking kula Bapak Sukamto, Sambi Reja, Sidoreso, Reja Pancong, Pancong, Sukeng Mersani, Ringket Purwo lagu Amin. Wingete Arsmoro. Kakek keluarga Mas Ngateman, Prebutan dan timnya Bapak Sujardi Tarkijan Sambirejo kalangan Indonesia. Heeh. Angel le boco iki. Saprene nggonku ngenteni sik ngono kae lho. Iya. Yo tapi iki keri dhewe tadi pepelinge piye kapan nanti? Lungiting Asmoro terus mono pepeling. Yang mana? Pepeling. Pepeling. Nggih, saking Pak Haji mau nggih. Nggih, duluan masuk.
Lebaran suasana ini. Iya, di Korne. Iya. Oh, yo rene ka? Iya, ayo di Mas Kimpul. Iya. Koyo rock. Ayo, matur nuwun Mbak Tatin kalian Mbak Elisa. Cek.
Iki jane sing ana siji meneh sing ditimlangi ning gandeng wis setengah siji. Wis gek budalan ya. Slendro Mas. Iya, iki mengko nggo se banjaba sikek kae rantak-rantak laku ning Purwadya Bala nggih. Ndherekaken sugeng kondur Mbak Elisa kalian Mbak Tatin ngenjing dalu pinanggih malih. Mengke dalu. Saiki wis ganti dina. Nggih. Mangke dalu ten Kani. Kanigoro. Kanigoro Mbak Bijan Mbak Bile engkang badhe mriksani. Monggo nyusul. Mas Jas semoga sukses lancar laris. Amin amin matur sembah nuwun. Ayo pakmu neruske lelakon. Ya iki sedawa. Saurunge neruske lelakon ayo kirim tunggal pati kasih. Iya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi ki Seno Nugroho wae laruhi para pupundendrang sak nuswantara Al-Fatihah. Iya, matur nuwun. Ayo terus ke lelakone iki mungko mundak ke ketok. Iya. Mundak ora prayoga. Ayo, ayo pakmu. Iya. Kuku sing thupa kumelun. Ngeneng kentiasa ngabege. Nyawengku sakung jajahan. Pung nanging sanget angike pisang resi kaneka putra pung kang anjlok saking wiyati pung